Nabi Musa itu top-tope nabi termasuk ulil asmi. Cara klasmen nomor 3 bar Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi ulul asmi cara klasmen itu nomor 3. Sepapan atas. Nabi Musa pas badhe istisqa. Critane iki wonten teng Ihya ning Kitabul Wujdi Wasima. Lafat-lafat sing diomongno wong sufi sing gak kena ditiru tapi sangka syauk. Syauku bronto. Walhasil Nabi Musa istisqa gak mandi, umat ra mandi. Nabi Musa kan ngoten niku lah tiange budrek. Ya Allah, kenapa doa saya tidak mandi? Terus jare pangeran, ya mergo sebagian sing melok istisqa iku wonge tukang adu-adu, dadi ora tak rungokno dongane. Jare Nabi Musa, ya Allah, tunjukkan siapa dia akan saya keluarkan dari jamaah istisqa. Ya Musa aku ngaramno ngrasani, dadi ora tak dudono. Wes sing aku. Waduh. Aku iku sing ngaramno adu-adu ya ngaramno ngrasani, mulane ora tak dudono. Lah terus putih, berarti gak mandi terus. Ya ora mandi sah. Ngene sangene. Petuki kawulaku jenenge Barah. Barah iku innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Barah iku kawulaku tiap hari guyokno aku ping 3. Saking lucune Barah. Ya ora melok istisqa Barah. Lah wong wis pundi? Kowe iku nabiku, dekne waliku. Mesti nak ketemu padha kenal. Digoleki pirang-pirang dina akhirnya ketemu. Barah iku senengane mlaku-mlaku. Ya jarang ketunan wong mau ka mlaku wis ora jelas. Bareng ana nur ning Barah Nabi Musa ngerti akhire. Anta Barah ya sakalimu wae. Kowe Musa kalimu ya aja. Aku dikongkon pangeran modho iku wae. Lah napa? Kowe iki donya wis kurang banyu ngene-ngene kudu istisqa. Kudu salat istisqa. Gak gelem jak salat. Mboten purun salat. Lah kan napa kula? Iki jare pangeran aku kon njaluk donga kowe. Dungane ngaten aja tiru, tenan aja tiru. Hakon aja tiru. Tapi kula mboten bodho nih. Kitab ini penjelasan ini ada di beberapa kitab. Dungane ngaten tok. Ya Allah, apakah hujan sudah tidak nurut sama engkau sehingga tidak mau hujan? Napa jenengan kuwatir bangkrut nganti utane mbok kekang. Barang ra penting mbok kengkang. Napa maksiate nak pertimbangane jenengan orang-orang itu maksiat. Lho maksiate mereka iku gak madharati jenengan barno ra ampun, barang ra penting. Mereka maksiat gak madharati jenengan kok jenengan pertimbangno barno ra ampun. Udan barang sepele dok ora ampun. Langsung udan piye? Ora salat ora nangis wis ngono tok. Apa ngomong udan piye gitu. Tapi syaratnya wujudin wong sing wis isek mbek pangeran. Mereka aja niru aku. Mulane yes kowe aja niru aku, kula ilmune akeh, isekku ya akeh. Nek kowe rung isek ya kudu prosedur syariat. Prosedur standar, kudu apa-apa kudu napa prosedur standar. Tapi nek tiyang teng isek kudu. Pertama dongane buka empon, ya Allah laisa hadza min fi'alika. Model paceklik ngeten ndak perilaku yang saya kenali dari engkau. Jadi kamane model memberi sanksi kini ndak perilaku yang saya kenal dari engkau. Napa pancen udan gak nurut jenengan nganti ra gelem udan. Napa maksiate mereka menjadi problem bagi jenengan? Maksiate mereka itu tidak penting bagi jenengan. Wong sak donya maksiat jenengan tetap pangeran, ya ndak masalah. Iso pangeran digolengno kok presiden. Mboten saged kan? Jenengan tetap aman sebagai pangeran, sak donya maksiat tetap aman. Gak ada goleng menggolengkan. Udan terus. Lah Nabi Musa sempat badhe jotos, mergo dianggap donga iku kurang ajar. Donga kok kurang ajarin. Bareng badhe dijotos ambek pangeran ya Musa innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Ya Musa kejo geman jotos bar. Aku seneng dekne ya mergo ngonone iku. Mergo omongane sing ngawur iku. Lah ini kita ndak pernah tahu mulane wong ora usah sok wali. Kadang kowe salat nganti 100 rakaat. Ape donga wudu se ati ditata se bareng lagi donga ben mustajab. Lha apa pangeran se ekstrem polisi sehingga kudu napa prosedur. Umar atau donga njuk hidayah tapi mbek Allah diparingi hidayah. Nang pangeran ngersakno gak donga-donganan. Umar tahu njuk donga untuk hidayah wong dekne kafir preman. Wis pangeran nang ngersakno. Misale murgo Umar didongakno Nabi. Lah Abu Lahab didongakno Nabi. Abu Jahal. Wis pangeran sing ngeroh. Musa ping pindho jotos tiyang disalahno pangeran. Sing kedua niku wonten tiyang pedagang surujud dabah. Dadi napa cara sakniki pelana napa sing dienggo makai jaran napa cara mriki. Pelana nggih. Pokoke pakaiane jaran aksesoris napa? Jaran.
Ya sak sepatune sak. Lha iku dadi waline pangeran mergo nak wiridan ngeten. Ya Allah, kalau engkau mau pergi dan butuh kuda, pesen teng kula. Nanti pelanannya tak bikin terbaik. Nak jenengan badhe lunga tak siapno sepatune. Oh dene bayang. Apa nabi siap situ? Cangkemmu pangeran ora butuh lunga, ora butuh numpak. Dan ini cerita lagi di kitab Al-Minanul Kubra. Jawab Allah seperti saja jotos. Dekne carane seneng aku ya ngono iku barno ra wis. Carane seneng aku ya ngono iku. Artinya dia juga tidak pernah bayangkan Tuhan naik kuda, juga tidak pernah bayangkan Tuhan kayak makhluk, tapi dia punya ungkapan bahasa seperti itu. Dan sebenarnya kita juga sering kriminal, wong-wong khusuk sering kriminal. Aku berjuang demi agama, nulungi agamane Allah tenan. Misalnya Allah nganggo hukum matematika, ngenyek wong aku sih butuh pertolongan, ayo padha wae kan. Umpama seneng pangeran nganggo mafhum, kriminal kabeh sing tau sedekah-sedekah. Mergo alasane jare nulungi agamane Allah. Memangnya Allah lemah sampai butuh mbok tulungi. Memangnya Allah presiden butuh ditulungi partai napa? Politik. Sama kan Anda menghina Tuhan kan? Tapi wong muni nulungi Allah niate seneng ya wis ra ono mafhume. Bahasane wong seneng ora usah hisab, bahasane wong seneng ora usah dilogika. Pokoke ngene iku ungkapan seneng. Paham sih kalau maksudnya. Dadi angel iki, mulane sampean ora usah lah ngukumi wong liya bareng ora usah. Mulane aja koyo Imam Sa'roni iku. Mana sampean ape salat qobliyah salat ae, ape witir ape dalail wae lakon-lakoni dhewe. Ora usah apa-apa. Kiai ora tau salat qobliyah. Ilmumu sepiro? Para kembek pangeran ku sepiro? Ora usah ngono. Banyak ulama yang enggak salat qobliyah padahal mencintai Tuhan. Hanya inginnya ulama masyarakat sing awam koyo bakul, tani, tukang supir, tukang kernet. Ayo misalnya supir bis dinteni penumpang terus qobliyah sik bariku duhur, bariku badia walah. Tapi berhubung fardu tok selesai kan? Nah ini Pak tak salat sik. Salat bar, menek salate cepet karena itu orang gremeng, misalnya qobliyah sik. Padahal qobliyah dhuwur kesunatane papat lho. Bak diate papat. Dhuwure kesunatane jamaah ijek pujian. Wah. Mbok yo wong mikir kebutuhane wong akeh. Kowe kiai wong nganggur. Kiai ana sing salam templek penggaweane kiai. Entek qobliyahe tambah salam templek ya akeh. Lah anak supir engko apa? Kowe tambah khusuk, citramu tambah apik, rezekimu tambah akeh. Lah anak supir. Mbok wong yo mikir. Saiki misalnya sing kiai dadi supir, jangan-jangan yo di pendapat, wah sebaiknya ndak usah qobliyah. Lha mbok wong ku mikir, mulane aja geman gedeng ulama. Sak kliru-klirune ulama iku paling asfaquli ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong sayang umat Nabi kaya ulama. Jadi duwe perilaku yang paling awam wis diperhitungno. Kalau cek eling bapak riyen, bapak nggo sepuh senengane sarongan kaos santok mlaku kinten-kinten 3 kilo. Nggih dolani wong ra jelas. Nggih mboten kedunan, nggih mlampah, ora sandal. Nggih mlaku ngoten. Nggih takoki tiyang, badhe temu ndi? Iki lho delok donya. Donya kok didelok ya. Aku ngenteni mati, ora mati-mati. Wah, ya malaikat Israil wayang wis kepen mati kok ora mati-mati. Ya akhirnya orang weling, ternyata dunia mau demi mati. Ya akhirnya, kalau malah rawani mati, gue malah lucu meneh. Aku ngenteni mati, kok malah gue wedi mati. Wedenilah tetap mati. Jadi banyak ulama punya cara tertentu orang diingatkan mati lagi, orang diingatkan, nak duit gue penting. Ngerti kok ya? Berarti, iki lho ngetekno duit aja, bingung ngomong ana ngomah di duit. Nak kula ora di duit malah bingung, aku malah keliru. Aku nanti duit bingung, mergo pengen belanja. Aduh ora duwe ora kepen popo. Senengane guyon bapak kula. Nganti badhe kapundhut iki guyon. Jadi ini pengertian nggih jenengan. Jadi ning Ihya ono kitabus sima wal wujdi itu ada rasa kecintaan pada Tuhan. Saking cintanya itu ndak punya bahasa, akhirnya awur-awuran, tapi ngawur sangka banget